kayon katiuping ngangin sumyak swaraning karangyan samira nawar ririt lumrang kandaning puspa oh titi sonyo madyo Latri Rara suruh mendeng Suruh mendeng aku Wantini rawas madyo ratri ingkang tampuh lawung bendera Lawapati Alok Dewa Perwata Raden Wisanggeni ingkang rebut marga Kleyan Patih Kala Durgangsa nanging nalika semana Patih Kala Durgangsa oncat lampah panglemunan ital tanpa krana Raden Wisanggeni ngladengaken lampah daya-daya prapta nang negara Ndarawati sini gegendhe ingkang winurtita kaling pujangga rikate wong munggal kawi ora kaya ingkang kinarya langeping tarios ing pertapan Sela Mangleng ingkang tukla-tukli bermono tandi mangan berbekaning kayu pandhita dwi panggo ingkang peparap sang begawan Bodro Bayu nalika semono kagungan Yoga lali Bambang aran Bambang Pengalasan Perpatono kawan Kyai Lurah Semar Badrana saat Madaniro bawani ketalan momonganiro para kadang warudu ngenger suwita nang pertapan Sela Mangleng bawani begawan Bodro Bayu wedal punika kumatelu denya arsa mboyong Titi sing Dewi Sri mila nglandeng panuwunira nenekung layan dedewaniro mugi-mugi saged kasembadan anggene rutusan mboyong wara sembodra Titi sing Dewi Sri rening begawan Bodro Bayu nadyan pandhita dewi panggo nanging gentur tapane mateng lagune dadi sak ciptane kelakon sak sediyane mila kala mangsanir tetegi onong pertapan nuwake pengaribawa goro-goro padha sanalika apa tandane goro-goro sanging dayaning pandhita ingkang gentur tapane bumi gunjing samudra kotak gunung moyak manjing kumutang samudra marang kasrakating gurontoya sanggon-gon panas datanan tuk panonopan orang yang bumi karo risaing pekarangan sopa tegalan tanam tuwo gak gerak datanan tuk toyo sawah-sawah samyo nelo dadi pandelian yang gegermetan mawa iso dan mau pandito ratu samo sungkowo diwotan kena loropati kena susah kumurun yang arto podo harso tetulung ing dan memet parmaning budoyo pandito tan bangkit memuju anggung kena pangerentono ngilar pertapan manding projo minto pitulunganing ratu ratu sangat sungkawaniro pradaniro katradang pagebluk ageng ing bawono kadri bangun sinaputing lebu dirgantoro gumaluduk kilat raden magenturan dedete toring akak goro-goro nito kagiri-giri
bardaning goro-goro sumunduling Suralaya gunding Bali Marti Kunda Manik. Rengat sungune Lembu Andini kaya kowe jebol-jebol kowe sila matangkep. Bardaning goro-goro sumunduling Suralaya. Kayu andong kayu muring saur bakaculaya. Geger widodoro widodari. Samya ngungsi ngarsaning yangoti pati. Oh,